Bapak iki mau sing ngersake jari kan mudun iki mau. Es tuh Pak. Eh nggih, siap. Beto kerdus nggih. Aye. Ayo diawiti yuk. Wes alon-alon waten kelakon iki nggawa plastik apa kerdus iki. Jaminan ora ana isine ora munggah neh pokoke. Juni. Aye. Wis pokoke nek ra entuk ora munggah ngono wae wis. Pokoke nek ra sumbut bali opo ora ya. Ora sumbut bali meneh. Ora sumbut ora bali munggah. Siapkan, Pak. Kulit-kulit kopi ta opo ngono. Kok kulit kopi lho, Mas. Lagi bar panen kopi ya. Kulit kopi rupane abang ya. Iya. Silakan. Monggo. Bapaknya yang di sana monggo dinikmati. Mas Ismet. Polsek Gebok, matur sembahnu selamat datang komandan saya. Kedini nama Asing. Orang kasar orang munggah. Yo balik. Yeah.
Dinda. Nggih. Tak dongak-dongake sing maringi iki mau besok.